Dek nonggo kok maknane ora mak toh. Rendah gitu deh. Ugi. Makan. Ibu. Mami. Minyak. Ugi. Panas ya Allah. Panas. Baju kena nggak? Iya mak toh. Iki Ada di video. mau ulang ya. Tenang iki mau. Tutup dulu anu nak jahe karo kunyit kan. Cuma ditaruh di depan warung doang habis itu sisanya mau busuk-busuk. Ya. Sayang ya. Kuwi gawe ngene paling ya. Oh, biasa di gawe-gawe ya. Wan. Cilek bae. Soalnya Tia pulang dari Papua. Dirambat oke ngomongnya. Lah kok ora gua. Iya mana terus didol? Gua mobil dhewe ta. Iya. Lah ora dikeki. Ngambil ya amper ngono. Iya lah nang omah wonge aku. Di telepon Pak Sutras ngono lho. Walah. Ora. Gua seneng enggak aku. Ora ditenok. Kamu lo nutuk serai ora lembut. Ngemek godong ke atas malah dibutet. Tak pede sisan. Sing nama ulang. Iya matang. Anu wis anu banget kesuwen jemur-jemur. Ya cepak-cepak. Anu awak dhewe to daripada rat gawane. Iya mata. Lah wis padha nggawa ketoke piye. Masalahnya masa kan njaluk daripada anu. Tapi nampak Nur Hasim terus kok nggawa. Ganti sik lah. Gulane iki lho. Iya. Kelegen yo. Mas parsek lah. Garme alus. Iya garam halus lan kok. Ala ki pirang dino kok malah hari aku ora sido tak bojoke oke. Wis lho. Wis Nur Hasim. Tepunge urung. Iki nek perang. Enggak. Terus Rata iki. pisange lan kabeh lan. Tepungnya kurang iki mata. Tepung apa iki? Enggak tepung iki lan tambah iki yo. Nek bikin kue ngene kon. Kan nek video wis mbok pirang biji hak videone. Gulane pun sing perongkol. Jemek. Iki lho kalau jemek gede nang iki. Heeh, cilik Apa-apa. panjang iki. Panjang lah ini. Kayak tukang rene kowe. Awakmu kuwi Kurang rono. iya. Oh, untuk kangkung iki. Omongnya lah milih-milih. Lah milih-milih bawang, milih-milih bawang omong ke melonot. Tekan rumah disiram pakai banyu hangat. Mbak Pur ini yang pesan Pak.
era nah sabunnya jarang-jarang. Dan Cuh, 3 orang lagi, Kak Rating itu. Nah, itu udah menikah.